Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwasih wasaning Gusti ingkang hababar kabagyan, katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa asarira dumateng panjenengan sedaya sakula waratin sagung dumadi. Nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula dherekaken sagung fatwanipun. Para sesepuh pinisepuh ingkang dahat pinundhi-pundi. Unji ingkang nulya panjenenganipun Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati minangka ingkang hamengkukati. Boten kedah lumpet dumateng para kadang tresna beda saking keluarga Sandiwara Barungan Ridho Budaya. Yang mijil saking Tlatah Pedawang, Kecamatan Bayi Kabupaten Kudus. Yang dipun pangarsih panjenenganipun Bapak Seswanto. Ugi para lenggah, para sangya tamu ingkang hanggung winantu sukarahayu. Alhamdulillah ing titik kalenggahan pargian punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatus arus putri saking panjenenganipun Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati nunjih Roro Ayu Andini Praditya Nilamsari ing titik kalenggahan samangke dinten Kamis Legi tabuh 11 badhe kalampahan abdu nikah kawengku priya Bagus Prastya Wibowo. Mugi anggenipun lomban ngasmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Mengko wigati ingkang salajengipun menika Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati. Netepi adat tanah Brojo badhe ngukar Sukerta putri ingkang namung sawiji nandhang Sukerta unting-unting. Mugi salebet para madya wasana rahayu nirwikara kabuncal sedaya Sukertanipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa. Pinaringan panjang umur kewan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh, para lenggah ingkang minulya. Sasampunipun panjenengan sami dipelipur suka parisuka kalian kadang seniman seniwati saking keluarga Sandiwara Barungan Ridho Budaya. Gegarane wong akrami tutu pandha tuturupa amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel tan kena numbas arta
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan tamu tumuju sakjroning rompoe awak dhewe kapara sak keluarga. Ngaten monggo dipun dangukake kersanipun ngertos terwaca. Nuwun sewu Bapak boten ateges tamu ingkahaken. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami bilih panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Kula Bapak Sutekno saking tlatah Plumbungan. Plumbungan Purworejo. Purworejo. Leres nggih. Bapak Sutekno kula pun kaki legeyek dalah punika sisian kula Nini legeyek. Sajak panjenengan punika sak keluarga nggih. Ibu paring asma sinten, Bu? Indrianawati. Ibu Indrianawati. Leres nggih. Kang Putri. Andini Praditya Nilamsari. Andini Praditya Nilamsari. Nuwun sewu Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati. Panjenengan sak keluarga tumuju sadurung rompok kula mengku wigati punapa punika. Ngeten kaki legeyek, kula niki memakili sak keluarga Bapak Sutekno. Sepindah silaturahim kaping kalih ajeng nitipake putrinipun Bapak Sutekno marang kaki legeyek lan legeyek. Iki nandhang sengkala unting-unting, boten gadah sedulur. Mekaten nuwun sewu Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati ing titi kalenggahan parjan punika atur silaturahmi kula tampi kanthi asa kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih Bu nggih. Mengku wigati ingkang kalih bilih ing titi kalenggahan punika Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra namung sawiji kang ateges nandhang sukerta unting-unting. Pun pasrahaken dumateng kula lumantar kula dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nglukar sukerta putri panjenengan. Nuwun sewu Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati. Anggenipun panjenengan pasrah putri panjenengan dumateng kula saha sisian kula napa sampun ikhlas lahir terus ing batin. Sampun ikhlas Ikhlas lahir batin. Ibu nggih ikhlas, menika ikhlas badhe kula tampi putri panjenengan. Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati, panjenengan ampun alit ing galih. Boten. Bilih putri panjenengan badhe kula rengko kadya anak kula piyambak kapor samangke dadosaken putri ingkang salihah ngabekti tiyang sepuh agamilan migrah tumrap Nusa Bangsa ing dinten punika kalukar sedaya sukertanipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa pinaringan panjang umur patakuwaten Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak. Ing dinten menika sampun panjenengan pasrah putri dumateng kula saha sisihan kula. Tasih wonten wigati napa sampun murakapi. Sampun cekap ageng diyek Sajak panjenengan badhe kondur kula tansah sugeng ndherekaken kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeyek. Nini legeyek. Aku iki lho bunga lan ya seneng atiku lho Kaki. Lah kok ora? Lah ya aku iki mau wis ngantuk-ngantuk kepengin duweni anak, dereng dipun paringi wiji kalian sing gawe urip. Lah iki malah dipasrahi bocah lho menik-menik bocahe. Nugroho saka Gusti Karanyono-nyono. Iki we kok jumbuh kok dadi anakku ya meret. Kok ngono? Anak mirip kowe ya keliru gedhe no. Nak wedoke tetep padha aku ta. Wedok, lah nek kowe iki ya siji bene, kono slender kene ora. Nanging ngeten lho Kaki. Wau sekawit aturipun putra panjenengan menika nggadahi sengkala. Mila menika kula tak nyuwun pamit wonten ing kepungkuran Nanggung rumiyin nggih Kaki. Mangerteni apa kang dadi sedyaku? Iya nih. Kaki legeyek. Ini legeyek. Kok panjenengan menika ngutus kula mundhut wujudipun janur. Kula niki bingung sanget badhe dipun kagem menapa lho Kaki. Yen to sekawit ing pamungkuran sliramu tak wisiki yen to kasunyatan sinampiran jesibanat dicara pangruwatan. Amangka iki dina Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati kae netepi adat ing tanah Lujo. Samapta ing diri siaga ing gati tak sengkerke wujuding janur 7 dina 7 bengi. Merga janur ana ing tanah Jawa mengku werdi cahya utawa nur. Kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Tak paringi aji sanget bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu supaya kalih beda ning sami. Monggo Kaki.
Kaki? Wis iki dina dadi kasunyatan. Heeh. Yen to nur utawa cahya nyawiji ning jiwan ragane anakmu. Ora mung sliramu, aku nyawang anakmu katon cemlorot pasuryane tambah ayune. Iki gedhe katyasane janur kuning kuwi to. Rene iki kabeh wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ewang-ewange manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa, anakmu bakal tak lukar sukertana. Oh, ngaten nggih, Kaki. Amarah halu amah lan kowe mutmainah. Yen to sekait badan cipta dadi badan kang kasar merga iki dina aku njaluk guna sabyantumu. Kowe kabeh tak kon jaga kadangmu anom, nduk jlagur uga dadi kanca roene legaya apa sagungir. Ngesago jaga aja nganti lirwa sakedheping nitra. Ini legaya lakongen kanggo ngupadi pangupa jiwa kanggo kebutuhan yang keluarga. Keselamatan itu lagu tak sampeno ning pundak. Welingku yen tono kedadian ana sakjuring rompok sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jeneng. Ngaten Kaki. Krasa jroning atiku wis sak mesti bakal bali tumujung sakjrono. Sewang-sewangan andum selamet ndeke.
Hamarah mutmainah. Mutmainah. Aku ki mau lho goleki dulurmu anom kok sikilku nganti kesel. Iki mau apa mbok kongkon ning ndi to, Ngger? Panjenengan tesih kemutan. Yen to kadangku anom prawan Jlagur sapunika nandhang Sukerta. Nalika kula njaga Baudya tengene kadangku anom prawan Jlagur ana ing sakjroning rompok ora ana udan lan ora ana angin. Ana kewan kang gedhe gegirisi mlok rompok. Kewan sapunika kawujudan macan ini legeyek. Banjur kewan sapunika nada kala mangsa kadangku anom prawan Jlagur ateges nini. Piye dina iki? Kadangku anom prawan Jlagur murca saking palungguhan. Kadangmu anom ki mau ilang. Mutmainah. Ucapanmu iki mau sekawe diri tak rungokake. Rumah saku gawe senenge ngatiku nanging Ngger. Tak rungokake ucapanmu ki gawe gelane simbok. Mergo Mutmainah. Kowe lak yo mangerteni yen to prawan Jlagur iki mung putra titipan sing kudu diruwat. Kaki legeyek soni nilgaya ning papan kene nanging Ngger. Anakku papat iki sing duweni kondo pangrasa mung kowe. Nanging jogene kan menjaga ngatine Mutmainah. Yo. Jogene aku ora entuk tawang-tawang tangis Mutmainah. Kaya ya Ger Mutmainah, ucapanmu ing dina iki bakal tak ugemi nanging rasa gelaku iki durung bisa ana tambane yen anakku durung bali ning papan kene. Mula yo Ger, rikala dhisik bapakmu kaki legaya arep lunga ning kutha raja manti-manti kalawan simbok. Supaya aku gedrong lemah kaping 3 supaya bapakmu ki mau enggal-enggal bali. Mula Ger, ayo bareng-bareng meminta ngersane Gusti kang ngakarya jagat supaya bapakmu bali yo Ger. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek jabang bayinipun kaki legaya wonten putih tunungipun kaki. Mugi-mugi panjenengan enggal-enggal kondur kaki legaya. Ini legi Dalam kaki. sumendal jroning atiku krasa sajak iki dina nyawang pedhot limengan ana sak mburi rompok. Kasunyatan aku bali nyandung ngrimpet.
mangerteni sliramu tawang tangis kaya mangkene. Kadang tuwa papat cacahe padha sedih sadurunge ati. Ana kedadian apa ini? Kaki legeye. Ini legeye. Kula badhe matur wonten ngersa panjenengan boten susah kula tutup-tutupi. Menika babagan putra panjenengan Genduk Jlagur kaki. Genduk Jlagur kae. Genduk Jlagur ing dinten sakmangke anes kaki legeye. Dadi Genduk Jlagur ilang. Kados ngaten kaki. Rumaos bingung men aku. Pamitku sekawit uga meling marang sliramu. Tansah hati-hati ana sakjroning rompok kapara kasunyatan kedadian kaya mangkene. Nini legeye. Kaki. Aku ora duka marang jeneng sliramu merga ora kuwawa nyawang sliramu tawang tangis kaya mangkene. Mula saka iku Nini, kapara iki dina tak jaluk tata atimu ngganing sanggar pamujan. Yen to kabeh pajobaning Gusti iki dina aku bakal ikhtiar ngupadi baline Genduk Jlagur ning pengarepan. Kula nyuwun pangestunipun panjenengan Kaya kaki. mangko. Supaya amarah halu amalan kowe mutmain. Iki dina Genduk Jlagur murca saka dampar kamandamu. Mutmainah ya kanggo aji gondo pangurusan panglimunan. Cucuke nglaku ning pundakmu iki dina tautus upadi kadangmu ya ora kaliya Genduk Jlagur kudu bali ing pengarepanku. Kaki legeye. Jenengan mutmainah duweni aji kawijayan gondo pangurasa. Aku bakal ngupadu ana ing endi papan dununge kadang kok ana Prawan Jlagur. Bakal tak gobali tak sowanake panjenengan kaki legeye. Yen kaya mangkono kowe kabeh kanthi palilah kowe enggal budal ger. Legeye. Kewan kang gedhe gedirisi kawujudan macan sapunika kang nadah kala mangsa kadang kok ana Prawan Jlagur kaki. Banget panarimaku ora kantalan dina utawa minggu kasunyatan iki dina kowe mangerget ana ing ngarepku kasunyatan ngerit kewan kang gegirisi kang kadangmu. Yen kaya mangkono kewan gegirisi iki kang hidra kadangmu. Yer sekali ke badan halus tak cipta dadi badan kasar. Bakal tak balekake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatan kadangmu ana sakjroning karepane kewan kang. Mula saka iki, Ger, iki dina ora usah kesuwen manjing jiwa lan ragane Genduk Jlagur. Mandeg-mandeg satria-satria teja leksane teja ing prapatan kasunyatan kewan gegirisi ana ing pengarepanku iki bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasanamamu, Gus? Wong gedhe dhuwur Iya. tambuh marang aku. Sajroning jagat tanah mulo Jawa ya kene. Ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawijine aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Glabsaita. Balik wis sapa wong gedhe dhuwur wani ridulaku. Sapa dadi dasanamamu? Jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg jering pengarepanmu ora kaliya sepone tanah pluwu Jawa. Kaki legek kang dadi pemarap. Welah dalah kira sepatus kebeneran. Aku bisa adu arep. Kowe wani njaluk anakmu sing wis ana sakjroning gua karep aku. Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Glabsaita. Njaluk bebono apa sanggup minangka? Aja enteng sira ngabot anggulmu bakal mulungake anakku iki dina. Iya. Yen to kabeh apa kang dadi panjalukmu syarat-sarana baline Genduk Jlagur kaya wingi uni. Yen to iki dina ing donya iki ana wujud wis mesti bakal tak wujudi mangko panjaluke Sri Bathara Kala Glabsaita. Mas Picis Raja Brana busana kang pating gobyar bakal tak pinangkani uger aja njaluk temening lintang lawan nebu. Kaki legaya. Ada barat Rungono gobok mulane mripat. tanah pluwu Jawa kena ndek gem. Enggal utana anakku nek sak jengku raga. Yen mengkono ora usah kesuwen. Sake anakmu sing wis ana sakjroning gua karep aku iki. Mundur sak jangah tampal. Tampani kanthi asa kekalih. Ini legi. Enggal juga ranggonmu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa yen to kasunyatan aku bali rahayu kelawan anakmu yaiku Genduk Jlagur.
Kula nggih matur nuwun sanget gandeng putra panjenengan sampun pinanggih. Sak wayah-wayah yen to tiyang sepuhipun dumugi mriki mboten bingung anggenipun ngendika kaki. Kaya mangkono. Ji. Damar manjung cinupet iki dina kanggo wadine awak dhewe. Ngaten. Nini legeye. Dalem. Bungah iki dina kasunyatan baline anakmu, ya to? Nggih. Ning kae lho. Lah nggih kula nggih mireng prenjak ganter-ganter sak njawinipun griya to kaki. Janipun wonten menapa to niki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora pangkling Bapak Sutekno, Ibu Indrianawati. Anging Pak kula paget lho Pak. Jenengan kok nganeh-aneh kok. Lah pitik ketisen ae kok ya digoreng. Dadi jaket iki kaya ngono. Janjane mengkuwi gatipun apa menika? Ngeten kakil gayek kula niki memakili sak keluargane Bapak Sutekno. Sepindah silaturahim kaping kalih ajeng ngejak wangsul putrinipun Bapak Sutekno ngoten. Kaping 3 niki memaringi sedekah atau bebungah marang kakil gayek lan ini gayek. Saking bungahe sampun kuwatake putrinipun. Pilih inti kalenggan punika beto minangka sedekah panjenenganipun Bapak Sutekno saha Ibu Indrianawati. Dening punika putri sampun kalukar sekertonipun badhe diajak kondur mekaten. Nggih. Napa nggih sampun ikhlas panjenengan maringi sedekah tumrap kula saha sisihan kula. Ikhlas lahir batin, nggih. Yen ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumebaripun rezeki panjenengan sak keluarga. Tampanana kae aja kliru nampani malah Bu Indriana nek tampani. Kok malah takku. Nah iki tampani lah. Nuwun sewu Bapak, sak sampun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisihan kula bilih titik kalenggan kula badhe ngajak kondur putri panjenengan. Janjene wonten wigati napa? Ajeng kula nikahaken. Enjing Nggih. Oh, kula tansah saged memuji anggenipun Guru Andini nglampahi abdu nikah lumampah kanthi lancar ujung slamet kali bida nereng wikara. Tansah samangke lelumbaning asmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Nuwun sewu Bapak, ing mriki kula badhe nitepaken wujud pun janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Bapak tuwin Ibu. Nggih. Janur punika samahi panjenengan dekek sangandhapipun bantal utawi kasur anggenipun biasanipun putri panjenengan sare. Selaminipun sepasar dinten. Nggih. Sak badane sepasar dinten utawi gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun mili kanthi piwaosan donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur nanging aku ngguwak sengkalane anakku unting-unting nggih kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalih srubeda nereng sambi kala dipun Fatihah kaping 3 nggih kapara sae saged ndonga dadosaken putri ingkang salihah anggenipun bebrayan dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah nggih ing mriki ugi sampun dados anak kula paring jejuluk Genduk Jlagur nggih jangkepi syarat sarana Bapak Sutekno saha Ibu kula aturi nimbali Kang Putri kanthi sesebutan mekaten. Kula paring tulodo Pak nggih. Nggih anakku wedok Andini Raditya Nilamsari Genduk Jlagur. Nggih. Nggih anakku wedok Andini Praditya Nilamsari Genduk Jlagur. Dalem, Pak. Nggih anakku wedok Andini Praditya Nilamsari Genduk Jlagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah. Semoga dicara punatipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres keluarga panjenengan pinaringan kaberkahan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa, sedya wigati jinangkung rangka ijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Nyuwun pangestunipun Bapa, Ibu damel jimat paripih dayanana kasantosan mugi leres dadosaken putri ingkang salehah.
Puraning pahargyan Bapak Sutekna saha Ibu Indrianawati, kula tansah sugeng ndherekaken kondur tumuju dalem sawang-sawang rahayu mireng dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabi wa Rasul para wali wahtana Mekah Madinah tanah Pluja bil khusus kaki dan yang ditangis sahibul waya wonten ing tlatah Plumbungan Purworejo. Begitipun angestrini para pamirsa kakung Cemawana putri dinampi ing dinten nggih menika Rebu Kliwon. Adipi wasana wa sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka kersane wa subhanahu wa taala. Sila ika sunyatan Sri Bathara Kala Gladeng pitik putih mundra sabda bakal tak pinang. Bakal tak tampani Kaki Legaya.